Suraka ki asline sak nomor regaku kemurahan. Waduh ora kapok pisan wae. Tur dasare nek Kyai Ponorogo iki wis nek dititeni kok waton nek wayang iki penonton mesti akeh. Tur yo mesti tertib. Oh, tertib ya. Ya. Orangnya sing bermok kabeh gatekke dikek lagu ya ngrungokke. Dikek perang yo gatekke, dikek sanggit, dikek bantah yo gatekke. Oh, manut lan ngetutke alure sanggit cerita wayang ya. Oh, ngono ah, ora nek kok sing bermok. Ayo ndang musik, ndang lagu. Lah nek Nduk Ponorogo iki biayane anggap asor tur duweni budi pekerti sing luar biasa kok. Oh, ngono ya. Apa ya kowe tau nemoni penonton sing buta? Tau. Ora tak omongne nggone kok ndak tersinggung. Oh, pokoke ning Jawa Timur ya. Ngono. Arep mlebu ribuan penonton ning mburi kene iki wis mendem kae. Karo gobloke kene ae padahal sindene nang ditune aja kesuwen domong ae. Enak lho. Oh, nek kene ora enak nek kene gatekne kabeh disuguhi apa-apa didahar kali basane cara panganan. Ana sing luwih parah meneh lho. Apa iya? Iya, mbok menawa dalang sak donya iki sing ngakoni paling parah tumrape penonton aku. Parahe piye? Apa enek rokoke dalang entek dicolong penonton iki ora aku kae. Oh, kuwi kedadian tenan, aku kedadian tenan. Iki kanca-kanca wiyaga utawa panjak nek cara Ponorogo saksine lho. Aku anggere ngomong ngene iki ya pas ribuan ngene iki. Anggere pas ngomong lah ngomong kuwi tak dokok tenan dalang ngene iki tumpuk papat. Lah nek gak ngomong kok mburi kelir tangane mak slodong jukuk rokokku. Oh, heeh. Aku yo mbok karo panitia, rokok kula kelas dicolong penonton kok mburi kelir. Tukokne neh karo panitia tukokne 3 pak. Lah tinggal ngomong kok mburi kelir tekan enak kelolor. Ning nyolong rokokku ilang neh, Nduk. Kula aku trauma karo wong nyolong rokok ning mburi kelir. Ning iso deboke tak siapi gaji lho mesti. Oh, heeh. Ngandene wong nyolong rokok tak gaji tangane. Ora kene ora ono. Penonton kene iki agak budi pekertine digondeli lho. Apa ya? Ya pancen ya kaya ngono wis mbuktene ke sore. Nyatane wis sore padha bareng mungon padha tata-tata nonton lan menikmati pagelaran wayang kulit. Dalam bersih desa iki papan ana ing Balong Ponorogo. Wah, luar biasa kemenangan. Ya, ya. Aku mau ya dadak dikirake diiring ngono kok kono, dilakone rene ngono jan kaya ngiring wong sunat lho. Oh. Nek kuwi adat lho. Aja ketok sakrale bahwasane wayang kulit iki bukan sembarang tontonan. Momot apa jenenge pitutur luhur. Heeh, nek kaya ngono kudu ditayakne. Oh iya, ya iso dawuh. Heeh. Kula sembah nuwun ki adicara bersih desa. Ana desa ngendi? Ana desa Balong. Kecamatan Balong. Oh, heeh. Kula ki mau ana dagang Balong desa Balong. Oh. Desa Balong. Lurahe nyontoni nindakake pakaryan desa. Bapak Carik penulis sedes. Pak Bayan perintah dawuh Mudin njur Pak Mudin buntel wong ati. Mudin iki gaweane kali berat lho. Ya. Jaga boyo mrek aman, jaga tirta iku. Andung banyu sing warata kami tuwa panegak sang Joko dasih RT RW tetulunga. Dadak gula nggo desa Balong. Di sono dadak gulane sing Desa Iman judule. Desa Iman lurahe ngimami. Ya. Kami tuwa nutuk kentongan. Mudin kok cari adan sakumate. Pak Bayan isi banyu kanggo srana tirta
suci kudu dong ya jaga boyo mretoto muding tukang ngapu musola ganjarane gede ya jaga tirta nata kloso Pak Kyai saben dina nuntun ngaji Margo Balong insyaallah selamat donya akhirat. Amin amin jaroban amin. Ya kuwi desa judule desa berkah karo desa iman. Ning yo enak nduk dandang gula desa bubrah ning dudu desa balong kene mergo ning pagelaran wayang kuwi iki mesti ana sing apik ana sing elek ana sing kena nggo conto ana sing ora kena nggo conto sing kena nggo conto ya dituladuk sing ora kena diconto ya dibuang dandang gula judule apa desa bubrah ya ning dudu balong kene dudu desa andoh kono piye kuwi ngunine dandang gulane desa bubrah bayangnya bimlantik kami tuwon dek kemimbok rondo bubrah Pak Lurah gede korupsi ini mudin ngatengi bakul bubrah ya njero Pak RT jermain remi cari mabuk-mabukan Jogobaya dukun lagi Jogo Tirta dadi germo ya rusak besane ya mbok nyanyi malah nganake duit mati nyemplung ning dudu desa Balong sing desa bubrah kene iki desane berkah desane iman ngono ya Kula nek adicara sing kaya ngene iki digelar kanggo srana bersyukur nuwun sewu nek desa-desa liya kuwi nganggo urunan nganggo apa jenenge kuwi iuran lho nek khusus ana ing desa Balong kene tidak membebani kepada masyarakat semua adicara kaya ngene iki dicukupi kelawan anggaran saka desa. Oh, ngono ya. Saka PAD ya. Pendapatan asli desa ya. Dibantu kelawan para donatur partisipan. Para donatur masyarakat desa Balong ana sing bantu 1 yuta, ana sing 2 yuta, ana sing 5 yuta digabungke kan PAD utawa pendapatan asli desa. Yo ngasani iso gelar kabudayan sing kaya ngene, masyarakat ora kon urunan, mung karek kon rawuh kon mirsani wayang, wekasane nganggo srana tirakatan, melek-melekan ana ing sasi sura. Ngiras pantes nyuwun marang Murbaning Gusti Kang Maha Kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala kanthi bersih desa ana ing Balong iki resika desane resika sing nggoni resik saka Gudha Rencana Sambikala Durga Mendak Kala Sirna Ilang Sukerta mung karek Raja Wilujeng ning ing Sambikala wekasane desa Balong dadi desa ing Babatun Nyibatun walaupun dapur gemari Pak Lojinawi Kertotata Harja murah sandangan saka pangan gampang nek golek rezekine kathah tur melimpah disehake awake dawake umure dilancarke rezekine slametke donyane lan akhirate Allahumma sholli wa sallim Yo Pak Dono dari Jepang saya bisa Indonesia
klarifikasi mau Bapak apa jenenge Pranoto Adicara ya ngandika yen dalange Ki Haji Dwi Jokangko ngono ya pangapunten Bapak Ibu sedaya ora ora tak klarifikasi kok ndak kleru ya awake dhewe aku ki rong haji ya sing wis haji ki adikku adikmu kok ndak kleru adikmu ya dalan Ki Cahya Kuntadi sing bareng Mekah Madinah kowe urung lho urung wayahe urung wayahe masalah aku nek karo wong wedok ayu sing pengen padahal urung sik lah mundak kaji keri-keri monggo iya wong gak kaji kudu menep pikire menep mripate menep atine kemenanan ngono ya aku kudu mangsani sing reget lho iya sing reget ya nanti wong wedok ayu ngono sik rada bingung ya Pak Cahya Kuntadi Ki Cahya Kuntadi wis menep pikire mergo apa sing darane munggah kaji ku kudu siap lahir batine ya ibadah fisik ya ngono ya nek Pak Cahya Kuntadi kewadine iki sing dalan iki Kuntadi ae wis haji kan mergo
lek enek wong wedok rawani mentereng ora wani ndelok wong wedok ayu nek pas karo bojone. Iya. Biasa nek bojone ora melu ya padha ae. Wong lanang kok. Kaya tadi nek Mbah Supron bapake wae dhewe. Kae dhewe asmane Ki Suwondo, gandeng Mbah Haji, ngarep digawe Supron, Ki Supron Suwondo. Oh, cahya tadi aku barang sampeyan iki enek tambahan jeneng saka kono Kaji Sokeh. Kaji Sokeh, sokongane wong akeh ngono. Dari berbengi ditangkap uang ini dulu dikelompoknya gak buka kaji ya kaji ini neko ya ini si kaji kemenangan jadi kaji mabrur ada si jenenge kaji wahyu itu apa? Mereka salahnya payu eneng-eneng mau mitot nih gue kono mantan camakan wes gue berbengi kita tamunya wong seket ya itu adalah insaf buka kaji wong mitot nakal bekegek masalah kena buka kaji bareng mulai wis gelar hajah jenenge hajah apa hajah mutmainah tegese piye tau ngemut barang sing ora genah dadi untukane mawon sampun daftar mbuh mangane awake dhewe kula kapan ya jane wis daftar nek taun 2018 ning mayahe bidang kula keterjang pandemi COVID-19 saya duite karo agen apa sini agen itu dibalike besok agen dua haji ya dibalekne sok kapan-kapan wis ora kok biru kok biru dibalike gamelan dadi gamelan ya urung sida ya wis konten iso ulon Mekah ya nduk apa iki tamu undangan pirang-pirang ya saka pepunden makan ana ing Ponorogo ya saka DPRD Provinsi Jawa Timur Pak Insyaallah bengi iki ya kepareng rampung ngono ya engko nek kersa karo Mas Gareng yang boleh tindak tanggung para minulya saka DPRD Provinsi Jawa Timur panjenengane Bapak Mirsa Ananto ya Mirsa Ananta Esos ya bareng rawuh cuma aku di WA Bu Dewan DPRD Kabupaten Ponorogo Bu Yuliana dari fraksi Demokrat ya bareng rawuh ya uga dari Kepala DPMD Kabupaten Ponorogo Bapak Tony Sumarsono Esos MSI ya Jangan ngambung segenap Forkopincam Kecamatan Balong Pak Camat Pak Kapolsek ya. Serta jajarannya Pak dan Ramil serta jajarannya ya. Jangan ngambung Kepala KUA Kecamatan Balong ya Pak Rawuh ya. Lan sing luwih wigati Kepala Desa Kecamatan Balong ya Pak Rawuh Estreni anggone menjenengane Bapak Sumadi Esos Kepala Desa Romeng Balong bengi gelar adicara bersih desa. Oh, ngono ya. Ya sekretaris Desa Sekecamatan Balong uga Ketua BPD Sekecamatan Balong. Ya, warga masyarakat ana ing Balong sing komplek-blek bengi ning lapangan nganti ora muat. Ya. Lembaga desa, BPD, RPMD, perangkat desa, kepala desa wis lumpuh dadi siji jurung mandonga nyuwun palinglah sarana-sarane Gusti ingkang kaya jagat mandya wilujeng ing sambikala sakwise nganeke adicara bersih desa iki no. Amin ya rabbal alamin. Ya ngaturke Mas Gareng sik nduk gen panjenengane minangka dadi moderatore para pinunjul saka provinsi lan saka DPRD Kabupaten Ponorogo lan para sing kawegat barang rawuh bengi iki ya kan aja nganti lali kok nek mau di WA karo Pak Lurah Ngrandu Kauman pun umumaken Mas Angko nganti tanggal 19 layangan wonten ing Desa Ngrandu Kecamatan Kauman ing Kabupaten
Ponorogo. Monggo para bakul-bakul, para pamirsa pecinta budaya nggih katuran rawuh tanggal 19 wonten ing Randu Kauman Ponorogo. Lan menawi sasi niki tasih kepengin mirsani malih mangke tanggal Agustus Duk tanggal 7 ana ing SMP Negeri 1 ana ing Ponorogo. Oh tanggal 7 Agustus ya. Nek sing kurang marem kon nyusul para penonton sing ana balong kene tanggal 12 September di kantor Pop Pabrik Surabaya Jawa Timur. Ini dulu wayang pomar minggat. Kono pengen dolan ning Surabaya. Ya. Ya Joko Larang lagune. Oh. Joko Larang kan ditimbangi karo Mas Gareng. Ya mungkin dibantu karo kanca-kanca Maranggono. Ya. Mas Gareng jajak iki ono saka Purwodadi. Ya. Monggo buka sama sana. Ya, Joko Larang sing dijaluk Mas Gareng jajak. Ya. Monggo yuk bareng.
kuno ya gareng pirang-pirang ya ana gareng Semarang gareng asli ana gareng Pelalalat dan lain sebagainya ning samanten sing paling sering kali-kali iki sowane Ponorogo ya gareng jajak iki wingi saka Ngadusanan terus rene somben iki ning Randu wah laris tenan wene Ponorogo lho Terus tak gawe laris lho Pak. Wis sama gawe laris. Lah tak rego 750. Tenang ya kuwi insyaallah tak sembadani wong iki sing digugu lak tembunge. Ya Pak, engko bukamen amplopme isine mesti 750. Ya kuwi nek omongane wong liya wong iki omongan dagelan maksud. Mesti. Yo ora mesti untuk kene kok. Sing urus saya pae. Apa? Ing nopo ki mau tak pilih lagune Joko Melayu. Lah, wis sing ora makokne. Pokok biasane serampat, biasane mau layar, kok ki mau njaluk Joko Melayu ki kamu piye? Ngelingi lakon sing tak lakoni ning balong mriki. Oh, wis arene lho. Aku mbiyen ape entuk Kyai Balong gak sida kok, Pak. Kowe kok perlu dadi? Ape entuk Kyai Balong gak sida, peh aku Joko Melarat. Ngono. Apa itu dicari ngono kok? Bos gabah. Yen petuke ning tengah sawah kono nuku gabah aku pas miroh kodhok. Ning estu niki senajan tembang lagu dolanan, nek diolah dadi tembang-tembang sing religi ya ana teges lan maknane. Bisa bilang bisa bulung aku piye? Diganti lirike ben nganggo tembung sing endah pamrih nggo ngelingke para rawuh sing sami mirsani. Mergo wayah kuwi tontonan tuntunan ana tatanane. Lah rak ngono. Ah iya. Banyo ya mayo guyon ya guyon, nek ya kudu ana inti sarine. Lho iki aja mung maton guyon ning guyon sing nganggo waton. Jajal sampe krungu. Ngomong ji kabeh para umat aja lali salat limang wektu aja nganti telat kewajiban ayo bareng di umat maratandani lamun manungsa sing taat ayo para kanca kudu eling lan waspada urip ana donya ora langgeng ora sampurna kebak luput lan kebak dosa mula kanca ayo njaluk pangapura kok gede lah ngantuk bocah oh yo bisa kok ya Allah kula nyuwun pangapura sekakaing dosa kawula dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun sedaya manungsa ya Allah kula mboten pantes ing swarga nanging kula mboten kiyat ing neraka mula Gusti kula nyuwun pangapura kakaing lepat lan dosa kawula religi ya religi disesuaikan kita pentas di mana lagi ana ing balong ini religine kuat agamane bako nggih estu wae kena nggih contoh kena nggih tulodo nyambut gawe oleh ning yo ibadahe ora kaya iki lho warga oleh balong mulane ora percaya ya iki agamane kuat kowe jam 3 sore no dolan ora ning masjid agar madan Allahu Akbar Allahu Akbar wong balong masuk brutu-brutu nang sawah kok teng sabil wae nang sawah ngampiri kancane ngampiri ayo Kang kalau ditimbali karo Gusti Allah nek nyambut gawe nandur mari garu mluku oke oleh ning wayahe salat wayahe ibadah yo ibadah diculke pacule diculke arite ayo saiki jamaah bebarengan sik bar kuwi balik meneh nang sawah berarti nek rumadan salat alah iya gak bener kowe tak tapuk sisan aku yang anak kiai lho ya kiai koyo ngono iki lho lha piye rumadan kok terus salat aduh ngono kok pura kiai lha piye rumadan yo wudu sik to Pak
Lah kok langsung sholat bakal salah lho mesti dirunggu. Oh iya. Ora iki kabeh yo wudu sik lagi sholat. Oh iya. Nek Ramadan berarti wudu sik lagi sholat. Durung mesti. Lah nek kok aku pandut yo aja langsung wudu wijuk sik. Bisa. Lah iso lagi wudu lagi sholat. Ngono mesti gak paham kuwi kiai yo saya. Berarti nek Ramadan iso sik wudu lagi sholat. Durung mesti. Orang mesti ae Niati sik nek niate ora pengin sholat ora ketemu alat niate sik nang jero ati wah ayaten ae sholat wijik sik wudu lagi sholat. Mosok gak paham. Ya berarti nek Ramadan niat sik terus wijik utawa iso wudu terus sholat. Ya terserah bocah-bocah lah. Kok mbok oyak aja ora jenengan ya. Ya benae piye kok? Wis muga-muga sedaya warga sehat ya Bu. Tak dongano kabeh sehat nggih. Tak dongano kabeh sugih dhuwit. Pun sebatune guru sehat karo sugih dhuwit, Pak. Wong urip anggere sehat sugih dhuwit penak. Aku guru sehat tok ora duwe apa-apa guru bayang tok. Kok iso? Nek ora pengen mobil guru bayang, pengen motor guru bayang aku kapan duit aku. Alhamdulillah iki bali dari Ponorogo sesuk duwe aku len. Saya duwe sesuk bayaran kok balengnya nang apa? Itu ku mobil lah. Mau bayaran gede ya. Itu saya kaki duitku mobil. Lho itu 3.000. Kok iso bener saya telu? Cilik-cilik go seret-seretan aku Mobil mobilan ya terus kosong. Ini aku pengen jenenge mobil dhisik S2 kan iki gandeng swasana ngerti desa Mustika Bumi ya. Nggih, nek jawab ini bersih desa. Pokoknya adranan rek. Ora maido ibarate pakaian utawa rasukan utawa klambi nyatane saben dina dinggo setahun pisan diresiki iki ana lumrahe pamrih kanggo jaga kesehatan lan jaga apike desa. Muga-muga sak rampunge bersih desa senadyan tata lair resik desane iki tata batin resik atine kabeh warga masyarakate iso manunggal nyawiji amin Allahumma Amin. ini iki iso diarani reuni Pak. Kok iso ngene? Re itu kembali, uni itu berkumpul. Warga masyarakat Mbalong lan sak kanan kiringipun sing saben dinane do makarya ngambut gawe anut kabisane dewi-dewi, anut kesibukane dewi-dewi bengi berkumpul menjadi satu untuk mempererat tali persaudaraan dan silaturahmi. Muga-muga silaturahmi iki dadi berkah tur barokah. Wah, kuwi artine reoni. Re Kembali, uni berkumpul. nek reformasi artine apa? Re itu kembali, formasi itu tatanan. Oh. Jadi bengi panjenenganipun ing Hanggugati Bapak Lurah lan pro masyarakat mengembalikan tatanan untuk lebih baik lagi. Nek wis apik ora usah golek liyane sok nggen iki neh. Ngono lho Pak. Kuwi reformasi. Regenerasi. Re itu kembali, generasi itu melanjutkan. Jadi ayo kembali lanjutkan pembangunan di Balong. Bareng Pak Lurah tepuk tangan untuk Pak Lurah. Kandhani yo. Kuwi regenerasi. Re kembali generasi iki Melanjutkan lho. ya. Nek re mason. Re mason. Re itu kembali mason kuwi panas. Kok iso panas mason? Nek ra percaya lelekno iso mobil panas iku. Jenengan yo liyane yo kowe tak kok re mason jenengan. Sing meneh nganggo re kok. Jadi alhamdulillah dasare wulan sing becik, wulan sing apik, bengi ayo diniati tirakatan lek-lekan mungon kanggo kamulyane desa Mbalong lan sak kanan kiringipun umume ing Kabupaten Ponorogo. Aku kelingan ya surah ngene iki Pak taun kepungkur kuwi aku diparingi simbahku wujude kitab wayah surah kula tirakat gandeng tirakatku tutuk karo simbah le kowe wis pantes nampa kitab terjemahan 1000 mimpi. 1000 mimpi. Kuwi pribon ya no. Pribon Kemeruh. Iya iki lho hafal. Apa iki? Kitab 1000 mimpi. Apa kuwi? Lho golek hakam. Hakam apa? Aduh, tadi ku titik kok ora tuku. Wah, nomor kok. Lho maksudnya kitab primbon kejawen. Oh iya. Isine iki yo bangsa donga-donga ben uripe iso lancar, iso ayem tentrem. Kuwi Pak. Kuwi biyen aku ana maca kuwi isine kuwi
judul kitab iki Joko Mantra Rajah Kala Jengking Kala Cakra. Rajah Kala Cakra. Oh, isine piye? Ya kuwi kanggo kesempurnaan urip. Lah tak apate kuwi sing rajah kuwi khusus nggo perobatan nggo nambani wong-wong kuwi ya. Oh. Terus khususnya sing nggo transfer perasaan ya. Ngono kuwi yen geng paham kok. Burung pakalan ya. Contoh. Contohnya piye? Jenengan tahu ngerti Monas Jakarta. Monas ngerti? Ngerti. Tahu. Kula kuwi iso transfer ilmu kuning jenengan. Jenengan gur merem karo maca Fatihah sing kusuk, engko koyo-koyo jenengan iki wis ning Monas. Apa kuwi Raja Kala Cakra. Itu tenan. Terus bukti iki lho. Jenengan sedekap Cakra. maca Fatihah merem. Ning fokus lho nggih. Ya. Fatihah tak dungan kene ben iso jenengan ngrasake Monas. Suruh. Pun rasa derek Monas. Burung. Burung. Bah, jenengan gak fokus. Bari kok asing fokus aja mikir utang mawon. Fokus. Iya. Suruh. Pun rasa. Wes. Mosok. Rasa. Ora mungkin, Pak. Rasa. Wong atas melek gak ketok Monas, mosok merem iso ketok Monas. Matamu. Sampe guguk. Lho melek kok kira ketok Monas mosok merem iso ketok. Aku iki dari kowe yo. Bukan tiap yo manut lho. Ning esi kok Pak. Karo biasa kuwi untuk mantel. Kalau wong kok mangkel kuwi wong tuwa iki nggone ilmu, nggone Iya ora itu nek nggon kuwi iki mbahku dhewe. mbahmu dhewe. Nek aja digembyauki wong tuwa kabeh lho. Lah kowe ngelek-ngelek mbahmu ora apa-apa, mbahmu dhewe ngopo mbahmu? Iki mbahku dhewe biyane rada sepuh ya semeh 74 ya. Dolan nggonku dasare suwe ra dolan pengen tilik buyute. Bareng gade wae sepuh lagi lunggih 2 menit terus kok kamar mandi dilek kudu pipis iki sepuh aku ya ora maju. Yo weekend yo tak urung buyute anak-anak niku. Wah, bar kok kamar mandi, lah kok sowan nang ora jamak. Aku yo kling kok ya biar mbahku. Gak ngopo. Putuku sakit sukses ora jamak ya apa sukses putuku. Atase kamar mandi kok so ngambil lawange dibuka lampune otomatis mekan dhewe. Gek jero ati adem banget dipasang AC. Putuku wis sugih. Aku terus bingung. Mosok kamar mandiku ngono aku ngono. Barang tak putih, ayo mbah nih kamar mandi meh ayo. Lah kok jebling nguyone jero kulkas. Ya kok angel lawange dibuka lampune murup dari jero atis bae nguyuh jero kulkas. Dadi es uyuh to. Ya wong mas nek setir-setiran. Nek ya kok piye nyatane wong kuno biyen iku do tirakat. Kula nate dituturi simbah-simbah biyen. Kena ngopo mbah-mbah biyen ki kok do tirakat. Umpama jaman saiki ngono, mbah-mbah biyen kuwi lek tirakat ibarate kaya wong tumbas kuota. Kuota internet. Ibarate kaya wong tuku kuota. Wong tuwa biyen tirakat ibarate tuku kuota internet. Besok dititipke anak putune ben dienggo internetan. Umpamane ngoten niku nyatane mbah-mbah biyen do tirakat dipitipke anak putune sak anak putune do mulya jenengan bapak ibu ini do tirakat to ya lah niku bae tirakat kuwi tuku kuota internet dienggo jenengan saiki nyatane jenengan iso internetan bebas tanpa tuku tirakat ngono lho mulo sampe jenengan yo kudu tirakat nggo kok kuota anak putune kuwi wong Jawa hebate tenan mriku. Kaya mbahku dhewe ngono kuwi, Pak. Mbahmu piye? Mbah kuwi kenceng tirakate. Mbah lanang kuwi anggur suruh ngeten iki tirakat kungkum teng gedung. Kuwi rambuté ora teles. Kungkum ora teles. Weh kandhane mbah lanang jos kungkum teng gedung rambuté ora teles. Kok iso? Gundul. Iki coba gundul. Lah itu ora kok. Rumah itu aman. Nggih alhamdulillah saged sambang silat. Donga Mas Erek. Kangge para pisepuh, ngadi sepuh, kanggo para karang-taruna, karang-taruni ya. Nggih. Para tokoh-tokoh masyarakat, perangkat desa jelas, lembaga desa jelas, kepala desa juga jelas. Itu ngene sedaya kemawon. Ayo ditungane sing bener. Oke, Pak, bari.
Lah ya tak delakin kono. Endi? Muga-muga sedaya sehat nggih Bu Pak. Amin. Muga-muga sedaya sugih dhuwit nggih Bu Pak. Nggih. Pun niku ya cukup Pak. Oh, iya. Wong nek sehat sugih dhuwit rampung Pak. Goblok ra apa-apa penting suwe duit. Lah goblok lak nomor 21 penting sugih dhuwit. Pinter nangge dhuwit iku nyambut gawe. Ya saiki Mbak Elisa ora harus kalaso. Oke. Diaturi jumene ya. Nggih, Ayo. Ayo Mbak Elisa, mari berdiri. Yuk. Ya Allah, menghibur masyarakat. Bawa yuk. Malam hari ini juga dihadiri Mas Gareng, Mbak Elisa, Bapak Kepala Dinas Pemberdayaan Masyarakat dan Desa Kabupaten Ponorogo Kirawo. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Iki yo nggih diwakili Bapak, Wakatip Hilja. wakati bujai, Ih, goreng loh. Yuri Wakat, Wakatip Hilja. apa gue ya? Wakil Keamanan dan Ketertiban Penitipan Mobil dan Sepeda. Goreng kan sore. Bagaimana Mbak Elisa kabarnya? Luar biasa. Saestu kula remen sange. Hah? Yes, sudah dalu sedaya mawon. Good night everybody. Aku bahasa Inggris juga dan Aku soalnya mau kecelik. Kecelik. Kecelik apa? Baik. Because aku tadi dari Together Market. You know, together Together Market. together Nah, itu loh gue. Ujib Muhammad Yasin. Itu Together Market itu dekat aja di sini. Kono gue. Oh, Market itu pasar. Pasar. Together itu ngumpul. Ngumpul. Pasar ngumpul. sak bahagiamu. Seko kono aku tak boleh neng di wong-wong tiang-tiang mriku wonten pundi kula pados kok wonten tiang jebulane tumplek-blek ono kene Mas. Tumplek blek tumplek blek. Yes. Jangan aku mau kono mencari sebuah makanan khas ya. Makanan khas. Rice jego rice jego Sego, pokoknya itu sego koyo botok gitu, ada sama the rice and vegetable with peanut sauce ya. Paham nggak? Biasanya sing keriting nggon rambut tuh Pak. Aku krungu ngomongake kok kupingku men keriting lho. Sego itu vegetable and peanut sauce. Vegetable iki anu sayur-sayuran. Yes, And peanut sauce. peanut sauce yo pun. Oh saus kacang. Peanut iki kacang yo peanut Sego sauce. apa pecel. Gusti Allah, kurang pecel. Ngomongin sego pecah mah benar mau. Kurang muni sego pecel kok vegetable peanut sauce. Karena pilih aku kan juga mencerna ngeling-ngeling gitu Oh, loh. berarti ini bahasa Inggris. Mencerna yo lumayan. Baik, pasti kalau urusan bahasa Inggris di pangan. Makanya kene kan mencari apa sih otentik sih Lagu Inggris. Lagu Inggris yo iso. Contoh. Ya misalnya L is all the way you look. Wih, wong kene kok lagu kuwi gak mudeng. Kono meneh. Enek lagu Inggris sing wong kene mudeng kabeh. Apa? Enek contoh ya iki. Coba. Ora mesti mudeng. Iya. Happy birthday to you. Yo, to you berarti mudeng. Inggris ya anak. Vegetable and peanut sauce. Kurang muni pecel
lho Ayo sekarang aku apa golek pedogong-pedogong ki mau kan. I want vegetarian and peanut sauce and rice please. Yes. Tapi malah pecel kalau sebulan ini sego pecel. Sego pecel. Sego pecel, sate. Sate Ponorogo ki pun tanpa ngono. Opo. Nggih. Es dawet. Es dawet. Dawet jagung. Hah? Dawet jagung. Dawet jagung. Jagung. Wih. Wong gua dawet jagung. Makanya ini lagi duduk lagi wong Jawa nek. Lagi wong Sulawesi yo di maklumi nek omongan karo Elisa iki yo kudu dicerna luwih dhisik. Yo alun-alun. Alun-alun. Lah mau rene kok nganggo Google Map kok, Sa? Pakai. Pakai kok bingung tentang pasar. Ya kan aku mencari makanan, golek people itu orang-orang kok ora ono jebolane kabeh dumplek-plek konten bawang. Dadi Mbak Elisa mau saka Yogya nge-map. Terus ning warung goleki wong-wong jebule sepi gak enek wong. Ning peken. Pakan. Oh, pasar iki pakan. Pakan. Oh ning terus enek wong. Jebule dong. Semoyo melu balong. Iki aku gumun sekali. Margane kok iso kabeh do membudaya koyo ngene. Nun sewa Pak Jalan. Lo tak pamit mantuk lho. Aku sesuk sik nyambut gawe. Lah ngapa? Timbang stres nek kene mikir ono. Ya aku pelan-pelan. Yo ramah itu dasaripun dudu biaya asli keturunan Jawa. Ning melu ngeluri melu belajar basa Jawa, mula perlu diapresiasi ning yo kudu karo dituntun alon-alon. Oh iya. Alon-alon. Nah, dasarnya kan boleh asli Kiai Jawa to, Pak. Ini kan Kiai tebih saka monco luar pulau ya. Monco pulau. Aslinya Kauman ya. Kauman itu dekat sini. Dulu. Seko toli-toli. Wis Soalnya di toli-toli. Pak Lur pun ada yang tos. Ngetos. Jadi mau Toli-toli. Pak Lur pun ada yang tos. Oke, ibu. Oh, ibu pun ada yang berikut. Oh, ibu mana den? Toli-toli iki daerah. Kuwi kecamatan apa desa, Sa? Daerah. Oke. Iya, daerah besar lah. Oh. Sesuk dolan dono. Oh, nek dolan ono piye carane apa? Numpak pesawat no. Nek motor Oh, mabur. motor aku. Kok motor dolan ninggal jenengan? Ya, nek pengen dari sini ya kira-kira seko Surabaya. Oh, Surabaya, Surabaya, Surabaya. Mubah mabur, mubar lagi. Mabur. Mabur kok mubar. Itu dulu transit Balikpapan, mabur lagi, mudun di Palu. Lah situ. Apa? Mudan Pak. Kok iso? Lah mudun di Palu ki. Mas, kenapa sampe ta? Lo ngatur jalan desa goblok lho. Dolan sing aduk mobil sing kentel. Kental. Iki kental iki. Supaya nyatur ngendi-endi. Numpak pesawat saka Juanda Surabaya. Medun ning Balikpapan transit. Bukan Terus medun di Palu. di Palu. Yo moh. Wong sesuk dhewe setoran kok darak di Palu. Yo nek Palu gede, nek Palu gede ora gepeng kok. Ya untuk ngedi. Heh. Iki daerah ya Mas, ibu kota provinsi. Oh, ibu kota provinsi namanya Palu. Sulawesi Tengah. Sulawesi Tengah yang Palu. Di Palu. Di Palu. Jalur darat aja. Oh. Bukan bun kopi, Bun kopi. mudun toboli. Mudun doboli. Masa wong lanang nek sing doboli. Ya kan kan itu mudunnya tuh toboli. Iki turun apa? Wong nek ana wilayah di Palu, mana di Palu. Habis di Palu nek ana. Oh yo meh koyo nggonku Pak. Apa? Nggon kuwi jam 10 bengi nek nguyuh dicekel. Weh. Apa darurat? Oh, Gawat bisa. oh yo ora perkara gawat, banding aku penasaran tak pilih. Aku jam 10 bengi nguyuh gak tak cekel malah kecek ngurut. Itu dari Palu ku mau. Dia soal konten beriki yang aku suku londerek memuji. Sedoyo, coreo sesedulur dewek ekor, dulur-dulur penerogo, binang yang sehat
sedoyo panjang yuswa ingkang paken saged pinaringan rejeki ingkang lumitu sedoyo bebani saged danemanipun saged sae pero saged pajeng wis lah ndonga gak diamini wong kene gak mesti ngomongan piye aku guru ngomong piye rezeki ya mungkin go pedagangnya pinaringan pajeng pajeng ya pajeng sabagiamu kok batangane lho rek Elisa kok kon muni anu mandap ngajengan lek muni piye to piye mandap ngajengan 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 yang depan karena mandap ngajengan ikan kita niku wonten ngajengan puro masyarakat menika ikan wonten ngajengan bapak-bapak ibu lan ikan blinjeng sugeng lenggah sugeng mirang ngetaken sugeng ngresani wonten ngajengan maupun wingking punya rasanya jalani apa mula gak sedung mbah kaji lah apa ngajengan iya mereka mungkur agen itu kan ngajeng kok kok rapat kok ya saus panglipur agen sendika wes setetes bawa setetes yang penting sedoyo mereka sakit lancar ya pesan-pesan pewayangan lakon hiburan setitik ya setitik lah setitik juga positif wes nyamari tenang kini gak dikencengi bah lagi kok ngajari aku basa Jawa gue ngudek basa Jawa dulu basa Jawa pakan aku berdino tadi kok elek aku seprene belajar basa Jawa aku wis pinter nek kowe jen iso basa Jawa jawaben pertanyaanku bakal tak jawab kalau satu basa Jawanya apa? setunggal Bener. Dua, kalih tiga, telu tiga tiga tujuh, pitu oke, 12, kalih 12 oke. Sekarang 4 yang cacahnya ada 7. 4. Bahasa Jawanya apa? sekawan Saya pinter bahasa Jawa. 4. Bahasa Jawanya apa? Nah ya sekawan. Salah. 4.000.000, 444.444. aku mau tulasi yo ayo mulia wong Jawa asli kowe desa aku yo nyoba mikir yo aku yo nyoba mikir Mikir loh. papat nek pikirmu iki 4.444.444 Nyontek aku gue. oh iya pinter lagi oh boleh Jawane tak lancar lagi takoni yo lanjutkan napa enak sing wonten jenengan boten Wonten menika dari Pak Trimo menika hadir ngajak mentapun ambune biasanipun dari Pak Prasoso Wonogiri menika wonten pangudon saking gunung terus wonten sesi Deman saking gunting wau paling kiwo nun sewu Pak Lurah ngersake napa Pak Lurah ribut jujur lho Kalau sudah ada lagunya sendiri, bukan diciptakan zaman Nato Santo. oh Sumadi kalangan tanggal. bebas mosok Pak Lurah ngersake 17 Agustus wah semadi ayo dumadi wah ono iki labe musasa wah ngomongane tenan
berarti Pak Lurah kene iki kenal karo Pak Narso Sabdo. Lagune sing gawe Pak Narso Sabdo. Sumati alaning tangga. Widu mati. Buta iki sembrono tenan sesuk. Walah. Ora sembrono. Jadi kalau punten bercondo ke mawon ya. Tanda kok ditondo. Ribut Pak Kakak. Nggih. Niki wonten sing nyuwun anu niki wau, nyuwun lagot kanca tani. Konco tadi. Amargi masyarakat mriki kebanyakan nggih wonten pertanian. Lho hitungane tandurane ngrembaka, hasile iso murakapi adoh saka hama tikus, hama wareng lan liyane. Amin. Men tandurane iso kanggo sono kehidupane sejahtera warga masyarakat wonten ing Balong. Mangke dipun bapani pripun Mbak Elisa? Kanca tani nggih. Siap. Kanthi kanca tani mungkin dipun dalem campur sari menika nggih wonten campur sari nipun. Coba. Mungkin ngaturi para-para Pak Lurah dan rekan-rekan dari minta manggung. Oke, siap. Kanca tani diutamakan. Nggih, monggo. Bawa mboten. Nggih no. Ben ketok suaramu cah Sulawesi nek iso bawa. Semangat. Cah Palu. Cah Palu. Air di Palu. Dari di Palu ya aku ini dan lebih enggak di Palu ya aku ya Pak ya. Iya. Oh ya ngerti aku. Layak kok kemana sing foto video bae ini di Palu. Iya. Apa sing di Palu? Gun sikil. Sing beda apa? Gun sikil. Ade. Sikil. Sikil yo. Iya, tujuh nih. Iya. Insya Allah nyambut gawe dari petani, waton ditekuni dari bodoh sing barokah. Amin. Ya. Sekarang ada yang ngomong. Oh, boten sah. Aku nak kiai ini udah kaget. Lah apa?